Umpama to sampai kedaden, umpama to alhamdulillah, tapi umpama sampai kedaden syariat Islam sampun ngatur cara ben boten keliru. Apa niku perkawis sing diatur syariat tapi kita mboten pengin kedadosan. Ini ku perceraian, perpisahan antara bojo. Perpisahan antara bojo niku enten 3 jenis. Enten namine khulu, enten namine tolak, enten namine fasakh. Nek khulu sing paling kathah teng Indonesia niku khulu, mungkin nggih teng dunia niku namine gugat cerai. Sing wedok njaluk dipegat sing lanang. Dadi njaluke teko sing wedok. Inisiative teko sing wedok. Nek tolak niku sing lanang megat sing wedok. Dadi inisiative teko sing lanang. Tapi nek fasakh niku mamang perkawinane batal mergo hukum, mergo mboten memenuhi syarat utawa rukun. Niku fasakh. Kali pengadilan wis dipegat, dipisah. Iki gak sah iki perkawinan. Contohnya kalau mbiyen teng KUA niku enten sing ndugi ngakune sampun nikah ten luar negeri, pokoknya ten luar negeri pun nikah. Terus dereng dicatet nonton Indonesia. Sehingga terus ketika kundur ten kene Indonesia niku posisi sing estri hamil. Sing kakung tasih ten luar negeri. Sing daftarno niku sedereke sing lanang. Terus daftar teng KUA. Ketika di hari H pernikahan niku sing kakung balik. Oh. Jadi pernikahan karo hamile niku dhisik hamile. Wis. Kedadosan pirang-pirang tahun niki kan lahir. Bayine bayi wedok. Terus tumbuh dewasa kate nikah teng KUA ya. Jadi zaman biyen bapak ibu iya nang KUA sini. Terus anake wau ten KUA sini. Akhirnya kita saking KUA sini ngecek data ya. Dicek data ya. Dicek, duh. Bapak ini nikah ten KUA sini kok umpami nggih. Tahun napa niku 2000 wulan Januari tahun 2000 umpama kula kesupen ngoten. Padahal anake akte lahire niku wulan Februari tahun 2000. Kakek sak wulan. Mosok kakek sak wulan terus lahir. Terus akhirnya di wawancara, di interview, di wawancara. Niki rumiyin wekdal nikah teng KUA posisi ibuke pun hamil napa? Nggih, Pak, pun hamil saestu. Lah, hamil niku saderenge napa sampun nikah saestu? Nggih sampun. Ten pundi lho, ten luar negeri, mboten ten Indonesia, ten asik ten luar negeri. Dados TKI sareng-sareng ten luar negeri. Akhirnya kuntur ten Indonesia pengin dicatet. Nanti cerita. Lah wekdal nikah rumiyin ditangleti malih. Niku nikahnya pun resmi, maksudnya pun sah saestu napa dereng. Nah pahame pokoke yo dadi wis. Nah akhirnya kita tanglet syarat-syaratnya rumiyin pun komplit napa dereng. Rumiyin wekdal nikah enten saksine wonten. Wekdal jenengan nikah ten luar negeri niki bapake sing wedok tasih gesang, tasih urip. Nggih tesih. Ten pundi posisine? Geten Indonesia, mboten nderek. Lah jenengan sing ten mriku sing ngijabno sinten? Ya Pak Ustad. Lah terus waline mboten nderek, mboten melu napa-napa ngertine rabi ngono ae ten. Lho mboten nangis. Ustad niku mboten wali. Senajan to iso ngijabi tapi mboten wali. Kejaba pancen ustad niku mangke nerima perwakilan. Dadi ten Indonesia Pak Yai kula mboten saged ten luar negeri jenengan wakili nggih. Ngoten.
Balik gak ono apa-apa terus di mijapne kali ustaze wah ngawur niku. Nah, berarti biyen niku nikahe wis gak sah. Nikahe mboten sah. Sehingga pas lahir niki kondisi putrine niku sing badhe nikah sing sakniki niku niki mboten saged diwaleni kalih bapake sing nika sing asli niku mboten saged mergi rumiyin pernikahannya dereng sah wonten. Makane putrine niku akhirnya ngangge wali hakir. Contoh fasakh malih insyaallah nate niki. Tapi kula mboten semerap teng daerah punika. Enten tiyang nikah nggih, tiyang nikah. Nikahnya pun sah. Dilalah mboten dangu terus akhirnya dipegat. Mbuh pisahan mbuh yo napa akhirnya pisahan. Sing kaku napa teng luar negeri pisahan dangu. Sampai ditinggal pas hamil. Ditinggal pas hamil. Sampai nglairno niku sing bojone niku mboten semerap. Dan nikahnya tasik enom, tasik lari-lari. Mungkin didurung siap napa yo napa-napa kegodho yo napa mboten semerap. Akhirnya digedhekno dhewe anake. Akhirnya diceritani, ojo sampai golek wong lanang kaya bapakmu. Melarikan diri nikah gur oleh penake tok aku meten terus ditinggal lunga. Wis pokoke nesu karo bapake sing iku. Ojo sampai dikandani ojo sampai diweli ngono. Dilalah anake gedhe niku teng luar negeri. Ketemu karo pake. Tapi raro nek niku pake. Pacaran akhirnya. Karo nek niku pake. Wong gak tau ditemokno, gak tau diceritakno, gak tau ditukno foto. Ya jenenge ya wis malih, wis genti wis. Akhire pas ketemu nikah, wis kadung nikah ya dikira wong liya. Dadak wis oleh nikah pirang-pirang wektu diurut-urut. Biyen wong tuamu jenenge sapa ning ngene. Aku mbiyen yo kenal karo wong kono. Lah jenenge sapa? Lho. Mosok iya. Lah iku lak bojoku mbiyen. Lah aku anake. Lho berarti aku sampean bapakku lah. Dadi rabi oleh anake dhewe. Enten wonten niku sing gak sadar. Enten malih sing rabi oleh dulure dhewe. Mergo pas nikah hamil iku anak pertama jek melarat Pak. Akhirnya diadopsi karo wong liya. Diadopsi. Sampai punten pengadilan dinyatakan iki anak iki wis. Nah sing anak bayi gak ro apa-apa. Ngertine gede-gede wis lahir dadi anake wong sugih. Lah wong tuwae sing asli melarate gak suwe, alhamdulillah. Dilalah tambah suwe usahane lancar wis lumayan lah. Duwe anak kedua. Tapi antara anak kedua karo sing diadopsi gak tau ketemu, gak tau ditemokno. Lanang karo wedok gak tau ketemu. Dilalah kuliah bareng, kenal, raro, dikira ya wong liya, rabi. Padahal dulur. Nah niki nek keponakan pun diusut-usut keponakan pengadilan, maka niki namine batal fasakh namine. Batale mergo hukume gak sah. Mergo nikah tenggene mahram. Utawa sing kados contoh pertama nikahe mboten memenuhi syarat, mboten memenuhi rukun sehingga batal. Batal karepe dhewe nek istilahe batal demi hukum. Pancen secara hukum pun mboten sah. Terus demben kita bahas masalah khulu. Khulu niki permintaan percerai dari pihak istri. Dari pihak istri njaluk nek istilah teng pengadilan namanya gugat cerai. Sing wedok gugat sing lanang njaluk pegatan. Niki secara hukum yo napa nek pancen napa niku enten alasan yang kuat. Sing wedok lapun njaluk pegat sing lanang. KDRT sing lanang gak tanggung jawab, gak dinafkahi pirang-pirang wulan niku angsal.
angsal. Nek ten zamane Kanjeng Nabi, balik ten zamane Kanjeng Nabi. Ten zamane Kanjeng Nabi niku memang nate enten tiyang estri sing njaluk dipegat sing lanang. Lan kedadian iki namung pisan tok, satu-satunya di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namine Jamilah binti Abdillah bin Ubay radhiyallahu garwane Qais. Niki rawuh ten Kanjeng Nabi, sowan ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula njaluk pisahan karo sing lanang. Lho lha kok gak iso didamekno ta, gak iso diselesekno apik-apik mboten saged pun angel kandhanane niku bojo kula wis. Terus nah niki dipikir kan nek gugat cerai niku sing wedok menehi sing lanang. Iwak namine. Nah, terus ditakoni, kowe mbiyen pas wae nikah dikeki mahar apa? Kei taman, kei kebon. Umpama kebon iku mbok balekno nang sing lanang kowe ridho. Nggih Kanjeng Nabi, mboten napa-napa kowe. Luwih becik kula kelangan kebon timbang urip bareng karo wong sing kaya ngono iku. Nah, akhire kali Kanjeng Nabi ya wis mulai detik iki, mulai dina iki awakmu wis ora dadi bojone Qais. Nah niku khulu yang dijatuhkan Kanjeng Nabi dikabulkan. Dadi Kanjeng Nabi niku selain dadi nabi, dadi rasul, dadi hakim. Pokoknya selama ada nabi, keputusan hukum apapun ada di tangan nabi. Oh. Terus Kanjeng Nabi ngimutaken tentang estri-estri, awas nggih, tentang estri ini ngimutaken. Niki hadisnya tenggene Sunan At-Tirmidzi. Nah niki sanate disebut sahih atau minimal hasan. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Ayu mamra'atin sa'alat zaujaha talaqon min ghairi ba'sin fakharamun alaiha raihatul jannah. Sapa-sapa wong wedok nek njaluk pegat sing lanang, sing wedok njaluk pegat sing lanang. Min ghairi ba'sin, ora ana masalah apa-apa. Ora ana uzur apa-apa, ora ana sing lanang ya gak KDRT. Sing lanang ya tetep tanggung jawab, ya ngopeni ya apik. Kok sing wedok njaluk pegat, mungkin ketemu garangan sing luwih sugih, mungkin. Nah, mungkin digodho wong liya, mungkin piye-piye kan padahal sing lanang jek apik, ya jek ngramut ya gak tau mara tangan. Nggih. Kok sampai wong wedok wani njaluk pegat sing lanang gak salah apa-apa, fakharamun alaiha raihatul jannah. Wong wedok sing konten-konten niku haram ambune swarga. Ngambu swarga lho haram, apa maneh mlebu tambah haram. Wah, wong wedok iku kali Kanjeng Nabi diwanti-wanti saestu. Ojo sampe wong wedok njaluk pegat sing lanang. Lek sing lanang gak salah apa-apa. Nek iso disabar-sabarno. Nah, sing lanang gak ganteng, ora sugih, ya uripe rada sara, tapi kan sing lanang ya jek usaha. Ya pancen praupane kaya awak dhewe niki kan gak memper Pak ya wis gak sepiro ganteng ngono iki. Tapi kan kita juga berusaha nyukupi nafkahi sing wedok. Nah sing wedok kadang-kadang ngapunten mungkin kegodho lanangan liya tayok napa ya napa. Kathah nggih critane masyaallah. Beberapa waktu yang lalu niku sing napa ten daerah pundi Lamongan napa pundi sing viral rame-rame wong wedok cek tas diangkat dadi P3K utawa diangkat dadi pegawai njaluk pegat sing lanang. Nek umpama niku mergo karena sing lanang gak tanggung jawab, gak nafkahi, mboten napa-napa. Mboten masalah. Tapi lek sing lanang wis usaha, kerja ya wis dituruti apa ae wis dituruti. Mungkin secara kebutuhan pun tercukupi, tapi mungkin napa kekayaane mboten kaya wong lanang liya. Tapi kan mboten enten masalah napa-napa. Nah, niku kok sampai njaluk pegat, maka sing wedok haram ambune. Oh niku khulu. Sakniki masalah tolak. Tolak niki senajan ten Indonesia jarang, tapi tasih terjadi.
tasik terjadi. Mungkin prosentasenya sekitar 45-55% lah dengan hulu niku. Bahkan sing viral akhir-akhir niki ten Aceh Pak nggih. Sing lanang jek tas diangkat KT diangkat dilantik dadi P3K dadi pegawai, terus wani megat sing wedok. Nggih, viral niku. Terus akhirnya sing wedok diopeni sinten niku Sela atau konten kreator niku terus dikei dhuwit sak tumpuk. Wis, ora apa-apa wong begatan tak ijoli dhuwit sak tumpuk niku masyaallah. Di umroh macam-macam. Sing lanang dilalah gak sida dilantik dipecat. Mergo beritae viral. Wani megat sing wedok padahal gak ono masalah apa-apa, sing lanang dipecat. Akhirnya tadi ayo tadi balenan maneh wis. Nah rasudi sing wedok. Oh sing wedok sore dhuwit sak mene lho Pak. Mbuh piro ya? 20-200 juta mulai dhuwit sak mene masyaallah. Tasik terjadi tolak. Nah, tolak niki enten aturane. Kangge sing lanang tolak. Tolak niku hak misah sing wedok enten ten ngene sing lanang. Lan Allah syariat niki sampun ngatur bahwa hak perpisahan niku adanya di tangan si laki-laki. Kenging napa? Karena mayoritas fitrahe sing lanang niku luwih stabil emosine timbang sing wedok. Sehingga ngapunten secara mayoritas rata-rata fitrahe wong lanang niku nek kape ngucapno pisahan niku leren mikir ngoten. Tapi nek wong wedok ora tanpa mikir dawa langsung ngene iki pisah ngene iki gak kuat karo sampean. Gampang lewe pisah getun. Apa maneh musim udan ngene ya. Wis bingung karepe dhewe. Biyen salah itu. Pun enten aturane. Nah, aturane pertama ya napa? Carane megat, kata-kata megat niku enten berupa kata-kata sing sharih, enten sing kinayah. Sing kula waca. Sharih niku napa? Kata-kata sing jelas. Gak usah ditafsirno, gak usah ditakwilno, langsung jelas nek iku pisah. Ngangge lafaz napa nek teng bahasa Arab ngangge tolak, firaq, sarah. Tapi nek teng bahasa Indonesia ngangge lafaz napa niku pisah, cerai. Nggih, kali niki pisah kali cerai. Nek ana wong lanang menjatuhkan pisah utawa cerai atau tolak, nggih, bahasa Arab, maka jatuhlah talak satu kepada wanita. Hati-hati saestu. Kapanane niku enten tiyang WA lan telepon. Pak Idam badhe sowan, badhe konsultasi. Monggo ten kantor, kula longgare niku malah ten kantor. Nek ten griya niku malah sagete ketemu niku paling nek mboten isu sakderenge budal kantor utawa malah dalu mantuk ngaji ngenten iki. Jam-jam 8:30 kae ten griya. Tapi tak jak ketemu nang kantor mboten purun, mboten Pak Idam sungkan. Lha apa wong kantor bebas. Tetep sungkan. Nggih pun nek pengin ten griya jenengan nyuwuni winjing napa dalu. Akhire nyuwuni dalu. Jam 8:30 niku. Dilalah niku masalahe mergi ngapunten. Sing lanang karo sing wedok gegeran. Nah, sing lanang iku pas gegeran pengin metu omah, pengin ngademno pikiran omah. Jadi justru nek tukaran nang jero omah malah panas-panasan. Mending sing lanang sing ngalahi metu omah. Sing lanang kate metu omah digandoli sing wedok. Pas gandoli ngomong, "Ayo pisahan." Pegat tenan, malah mau nantang niku. Sing lanang kepegelen ditantang. Ra kurang wong wedok. Metu gagahe metu ekor. Ra kurang wong wedok. Njaluk pisah tenan. Wah, wis kadung ngomong ngono, Pak. Kadung ngomong. Sampai ngomong ping 3. Pisah. Njaluk pisah. Ping 3. Mekrik. Wis mantap. Let oleh pirang sedina, 2 dina getun. Loro kanone getun. Akhire ya aku lo telepon dulu. Terus dugi, ya napa Pak Ida. Niki pun pisah saestu napa pripun. Lah jenengan karepe piye?
Nggih mboten Pak Idam niku emosi. Nah, pegatan karo nikahan iku ra kenek dienggo dulinan. Mergo pegatan karo nikahan iku guyon ya dadi, tenanan ya dadi. Hati-hati. Perkara loro niku ra kenek diguyon. Pisahan ya dadi, nikahan ya dadi saestu. Lah berarti nek dadi tenanan ya dadi. Lah berarti iki pisah ya pisah. Tak tegesi pisan. No tapi getun nek getun dibaleni. Namine dirujuk. Lho balenan tasik saged, sase. Lah sampean sik pengin balenan apa ora? Nggih tasik. Wong di anak loro wis. Yo kan di anak loro. Wis gede-gede. Pun. Lah tapi ngomongnya wis ping 3 Pak Idam. Nah, enten. Nek megat sing wedok ngomongnya ping 3 tapi sak majelis dalam satu waktu satu tempat di tempat yang sama. Tak pegat. Nah, ngomongnya ngoten niku. Maka monggo ulama enten sing ngarani niku dianggep dihitung siji. Dihitung siji. Senajan ngomong ping 1000 dalam satu waktu loh ya. Satu waktu, satu majelis, satu tempat. Ngomong ping 1000 tetap dihitung siji. Karena kan emosi ini pada waktu niku. Kecuali nek mari megat iku terus ditinggal ngopi, bawa maneh tak pegat kok. Ditinggal ngopi maneh tak pegat dadi ping 3. Tapi nek dalam satu waktu, dalam satu tempat niku terus ngomong tak pegat. Sampai ngomong niku, nah niku dadine tetep tolak 1. Oh, ngomongnya jelas, niku sing pertama. Nomor 2, nah ini sing kathah wong Jawa niki, Pak. Gini ku tolake carane ngomongnya karo sindiran, kinayah, sebutannya kinayah. Disindir. Kata-katanya mboten ngangge pegat, mboten ngangge tolak, mboten ngangge pisah. Napa niku kata-kata biasa? Muleo utawa tak olehno nang wong tuamu. Nah, biasa niku. Muleo metuwa utawa tak olehno nang wong tuamu. Kata-kata niku sejenis. Boyo ngono. Ringkesono kelambimu. Nah niku lho Pak, kata-kata niku, hati-hati niku. Niku kata-kata kinayah, kata-kata sindiran sing napa nggih kiasan, sing iku koyok-koyok sing lanang pengen megat sing wedok. Juko ono, ringkesono, jukun kopermu. Ringkesono. Nah, hati-hati niku. Nek ngangge kata-kata seperti niku hukumnya dadi pegatan apa mboten? Lah niku mangke ditingali. Ditingali napa? Saking niate. Sampeyan pas wayahe ngomong nang bojo sampean, metu mulih nang wong tuamu. Minggat to. Ringsono kelambimu. Sampeyan ngomong niku niate megat bojone sampean apa mboten? Ngoten. Sing ngerti piyambake. Sing ngerti sing ngomong. Yo aku yo gak niat megat wong aku mek jengkel. Aku mek emosi mek jengkel ndelok sifate koyo ngono. Aku pengin cuma dhek metu empuk nek wis sore ndang balik ngono lho maksudku. Nah lek namung ngonten niku berarti gak dadi tolak, mboten dadi pegat. Tapi nek niate, coba aku pancen kepengin pisahan karo bojoku. Kok sampe ngonten niku duwe niatan kaya ngoten niku meskipun kata-katae namung mulya minggat metu niku hukume dadi tolak. Makane nek kata-katae sindiran niku didelok niate. Sing ngerti dhek dhewe. Wong liya gak ngerti. Nah, sakniki kathah ten HP, Pak. Ten HP niku jengkel karo bojone. Terus ngirim WA. Tak pisah awakmu, tak pegat awakmu. Ngoten niku ten WA. Terus hukumnya dadi tolak napa mboten? Nah, pun dibahas kali para ulama, ten Basul Masail pun dibahas. Ngono iku mlebune ten ngene kinayah.
Nek umpama ngetik ngoten niku WA nang bojone ngomong napa niku tak tolak awakmu, tak pegat awakmu ngoten niku di WA hukume kinayah. Kinayah niku nek pancen piyambake sing ngetik niate pancen megat dadi pegatan. Nek gak duwe niat megat maka gak dadi pegatan. Nah kadang-kadang nek ana lagi geger Pak, ngapunten. Mungkin jenengan pengalaman saking sinten lah. Nek enten bojo lanang bojo wedok iku kok lagi gegeran ngono iku kan cara ngono kan berada di jurang perceraian ya, cara gampangane iku hampir-hampir mlebu teng jurang perceraian. Meh. Lah kadang-kadang ngapunten enten tiang-tiang sing hasud, sing iri ten rumah tangga kita, Pak. Mesti enten setan-setan ngono niku enten. Minal jinnati wan nas. Mesti kadang enek jin utawa enek menungso sing benci kali kita. Aku gak seneng ndelok wong kae rukun. Aku gak seneng ndelok rumah tangga kae rukun. Lah pas gegeran tambah diobong-obongi. Yo ngono ku pancen bojomu gak tepak ngono. Pisan ae. Enak dhewean, bebas. Tambah ngojok-ngojoki. Nah, niku hati-hati ngoten niku. Pas wae lagi rame-rame padahal dereng enten tolak, ya namung gegeran ngono ae. Terus pisah ranjang, sing lanang gak kumpul sing wedok. Tujuane ngademno pikiran dhewe-dhewe. Engko nek wis adem kan iso kumpul malih. Tapi kadang-kadang pas wae pisah ranjang niku malah gak nemu solusi, malah diobong-obongi karo kanca-kancane. Yo pisan gak tepak wis mosok sampean rumah tangga ya ini. Wah, tambah diobong-obongi ngono hati-hati. Mbuh teko kanca, mbuh teko dulur, ngapunten. Mestine sing apik niku kan didamekno nggih. Mestine sing apik nek lagi rame niku didamekno. Nek enten sing salah ya padha-padha njaluk sepuro. Nek enten sing keliru ya ayo didandani bareng. Kan nek waras ngono iku nek mestine sing waras. Nah, tapi kan gak kabeh rumah tangga ngoten niku, Pak. Kadang-kadang ngoten. Lingkungan sekitar kita niku kadang-kadang nek pas lingkungan wong soleh-soleh, wong apik-apik, insyaallah gampang ruku. Gampang ruku. Mungkin kita kumpule karo para kiai, para santri. Pas enek masalah curhate nang kiai, nang para santri. Niku akhirnya didem-dem. Enak ngene iku. Kumpule karo wong soleh. Tapi lek kumpule karo wong fasik-fasik naudzubillah. Kita rame teng rumah tangga terus kemudian pengen ngademno pikiran, ketemu kanca fasik, lingkungan fasik, tambah di obong-obongi. Wis pisah wong lanang gagah, wong lanang kudu gagah. Ora trimo situk tok wong wedok iso golek maneh. Nah, iki bahaya ngoten. Hati-hati. Pun niku masalah kata-kata ya. Terus sakniki kapan oleh menjatuhkan tolak utawa jenise tolak? Enten tolak namine sunni, enten tolak namine bid'ah. Tolak sunni, tolak bid'ah, utawa istilahnya tolak sunnah, tolak bid'ah. Tolak sunnah niku tolak yang dijatuhkan pada masa sucinya istri. Jadi sing wedok suci. Tapi durung dikumpuli. Nek pengen megat sing wedok, iku ngenteni sing wedok masa suci, terus durung dikumpuli, terus dipisah. Niku nek sing lanang bijaksana saestu. Pancen awak dhewe koyokane gak iso kumpul. Solusi satu-satune niki memang pisahan. Wis sampean sucine kapan? Nah, kontene suci, sing lanang dereng kumpul kali sing wedok terus dipisah. Niku jos niku. Niku lho, karena apa? Lho, niku gentle ngeten lho. Memang kan ngapunten, tolak niku kan lek saged dihindari, nggih kan? Tapi nek ternyata wis didamekno, diislah namine. Didamekno wis gak iso, pancen sifate bertolakan utawa duwe masalah sing pancen gak ana jalan keluar liya kecuali tolak. Ngapunten nggih, tolak niku mboten haram. Mboten, Pak. Sing haram mau kan nek pegatan gak ono masalah, nek hukume haram. Tapi niki pancen enten masalah saestu, sing masalahe gak iso di
napa damekno kecuali mek satu-satunya hanya tolak. Maka nek pengen nolak dan karena ini solusi satu-satunya emergensi iki darurat iki, maka carane sing lanang kudu ngenteni sing wedok suci, masa suci. Sing masa suci niku mboten dikumpuli sik. Mergi kenging napa? Mergi mangke ben iddahe sing wedok gak suwi-suwi ngoten. Ben cepet iddahe telas dan iso nikah malih nek pengin nikah malih. Ngoten niku gentle sing lanang. Tapi nek sing tolak bid'ah niku ngawur. Dadi sing wedok jek masa haid, jek masa menstruasi langsung ditolak. Wis gak peduli aku. Saiki aku tak tolak. Nah, iku gak gentle. Karena napa mangkin madharati sing wedok. Sing wedok niku akhire nampa bahaya. Masa iddahnya lebih panjang. Apa maneh naudzubillah. Sing lanang megat sing wedok, posisi sing wedok meteng. Waduh, lagi meteng 2 wulan 3 wulan butuh kasih sayang macam-macam pikiran, ternyata sing lanang terus megat. Kata lho. Kata. Alasane ngapunten nggih, ngapunten. Kadang sing salah sing wedok, kadang ya sing lanang. Pas masa hamil, sing lanang karo sing wedok kumpul angsal mboten? Kula tanggap. Sing wedok ngeladeni sing lanang pas hamil angsal mboten? Jenengan tanggepno dokter, angsal Pak. Lu tambah ngambakno dalan kok. Lu nggih mboten? Jare dokter sing sregep Mas, ben dalane rada ombo. Lu nggih. Tapi enten sing wedok gak gelem ngeladeni sing lanang alasane hamil. Lah sing lanang kan ya nelongso Pak. Lah aku terus karo sapa? Sing lanang pengen wayu gak oleh. Tapi njaluk laden gak gelem. Ayo repot ta? Ayo. Dadi solusi satu-satunya nopo? Yo dipisah. Oh kan yo gak mesti sing lanang sing salah, kadang wedok yo iso salah. Ngoten lho nggih. Aku pokoke gak mut aku nek lagi meteng-enteni aku. Lah sangang wulan ya. Gak diladeni, kok gak kemencer Pak sing lanang. Ngawur ae. Oh, kula niku betah nek seminggu tok, nek seminggu wis gak iso. Jatahe ku iso poso seminggu tok. Luwih dari itu enggak bisa wis. Kudu diladeni. Lho nggih, apa maneh ngapunten jenengan tingali ten Arab-Arab. Nggih, ten Arab niku. Ten Arab bojone ku minimal 2. Karena jagane nek sing wedok prei. Ono serpe. Lho ya butuh sak waya-waya piye ayo. Nah, lho ngoten niku mboten saged disalahno wong niku kebutuhan nggih mboten. Sing lanang ya wis cukupi niku nggih kebutuhan. Sing wedok niku nek ngeladeni sing lanang nampa bahaya mboten. Nek normal lho nggih, mesti kumpule secara normal, mboten ngawur. Wis dijejeki mboten iki. Kumpule secara normal niku kan sing wedok nggih mboten lara, mboten nglarani sing wedok. Sing lanang nggih kebutuhane tercukupi. Bahkan jare dokter sing sering Mas, ben dalane rada ombo. Nah, niku ngapunten. Nek enten sing lanang kok megat bojone pas masa hamil, masyaallah niku. Niku akibatnya kok sing wedok masa idahnya lebih panjang sampai ngelairno. Dipegat ji oleh kandungannya saulan. Padahal lairane sangang ulan. Berarti kan DE masa idahnya sampai 8 wulan ke depan gak oleh rabi. Lah lek pas 8 wulan ke depan gak oleh rabi berarti kan gak ono sing nafkahi. Ayo. Nah, ngapunten mangkane. Tolak niku senajan to dari sing laki-laki, tapi kalau syariat diatur saestu. Nek megat kudu wae suci. Lan aja dikumpuli sik ben boten hamil, wonten maksude. Terus nek megat sampai masa napa niku haid utawa masa hamil niku sing lanang dosa. Karena megatnya tidak sesuai syariat. Tapi pegatane hukum sah. Nek sing lanang megat sing wedok masalah haid utawa masa hamil niku pegatane sah, tapi sing lanang oleh dosa. Mergo megate tidak sesuai syariat. Pun mugi-mugi kita saged belajar ilmu niki ben mboten sampai kedadean. Karena kadang-kadang ngapunten kita niku belajar ilmu ben saged meraktekno utawa belajar ilmu ben mboten sampai kedaden.
Mboten kedadian ten kita, mboten kedadian ten kene anak putu keluarga kita sedaya. Amin Allahumma. Pun enten sing ditangketaken. Cekap nggih. Paham nggih. Wis nggih paham. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.